Loh. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa-apa nemban Durna kuwi sesembaning para kuku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi? Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan, kakak manungsan. Wong tuwa kok tok ajar? Mbapa nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Kula saku kian gunem, ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah neng kene. Aduh. Thank you.
sembah nireng ulun kapur bori sang murbeng rat sahanan ingkang meringkanan sing tase kang sawekum Purnomo Sidung Hawikno Mastu silat merimbang jagat karono siran bondo kawisi saning bisono sono sinabung lang blopes temasri tantur lambai gudu jinantur tutur katilo tulot pulat merelap ting baratio minur sitong umpama peran meskoro karono giyutum yang zaman buruo binarti tameng laloto manggil tekap pasaraning kubito tanpun renggeng pralambang matumbo-tumbo marmo banggung panggung panggung panganipun sanggiwang Bathara Candra tekesipun dewa ingkang rumeksa dateng rembulan mencorong cahyanipun ingkang yang ing sapwarga kati ngalanggenipun sami bobotipun ngan para jawata kula kinjenjayi perkawisipun maju katentreman menika saking panginten kula mboten badhe saged merucut duwen mboten saged tebih kalian ingkang ngeyang ing Saptawarga tegesipun tumurun ing maju katentreman menika badhe wonten gandeng cenengipun kalian ingkang ngeyang ing Saptawarga Yai Prabu Ngamarta ratune Ratu Utama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharjo Panekare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro Rupito kang reribeti Ong Tidemat yang pasti maka negari Ngamarta nalika semanten noto yang Ndorowati medar pangandikan kinampi ingkang rayi Prabu Darma Kusuma miwah ingkang rayi Sangya Wara Pandhawa ingkang lenggah madaning datul ya negari Ngamarta ndatesaken tintrim legek rep kang samya nyabuwo nadyan gogodha kanthel ngobah samirana datan mampah nadyan nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima kudu sing golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana melenggahi kanyupin hoko wardu kanyut ujarai waganten wardu jarawa kecong nah durung abang idul durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping nguriku seban bonamu apa to kang dadi darunane ora nomatan saka rangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngastina nengke brah mono ing Sukalima Begawan Durna ingkang wantun minggah datulaya
miyak kang samya sumeh mangro ing bareng kawula kanca pihak ya ana dayo minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng pawito dedenceng dencengan oh koko prabu lumen maring adawu yayi mboten nginten babar pisan diringan tos tutuk kanggen kula nampi sabdo tomo maduko kanjeng koko rabu meniko kadidene soanipun bopo penemban durno kasinggian meniko ngados bopo penemban durno ingkeng marang soan wonten rawo wonten merojeng amarto yayi awon selepat lerstu meniko timbalono menopo begatosipun menawi sekintinipun bok menawi wonten bab inut yokabde ka aturaken dan memaduko yayi prabu koko rabu kula tu lenggah ingkang langkung merayogi kula ana diandangu dateng rawuhipun bapa penemban durna menika kasinggihan yayi bapa penemban sarawu paduka bapa penemban durna
katuran Karaharjan tedhak paduka wonten Prut Jeng Amarta bapa Pemban. Ah, astaga swala sela berdoba swaru gembol sumarante sumarante hawela hawela. Lan wani nggegel. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo sowan kula niskala. Durga mendhak kula sirna namung kepanunggal kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk kersa paduka anak Prabu ing Amarta nggir. Anak Prabu Puntadewa. Inggih Bapa Pemban. Kula tampi karya bombong raos sing manah kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Bapa Pemban Durna. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing Bapa ing Soko Lima wonten Praja ing Amarta dinten sak mangke menika nggir. Anak Prabu Darma Kusuma. Bapa Pemban katuran Karaharjan rawuhipun. Oh, anak Prabu Ndarawati. Inggih, mekaten Bapa Pemban. Oh inggih, nggih, inggih wilujeng. Nereng sambi kala panjenengan sampun dangu lenggah wonten ing mriki. Inggih sampun sawetawis Bapa Pemban. Oh inggih syukur-syukur. Dipun sekecaken lenggahipun Bapa Pemban Dono. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara kersa paduka anak Prabu Puntadewa nggih, anak Prabu Ndarawati. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Durna bapakku. Anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Werkudara tak tampa kowe ngaturke bekti karo bapak ya nggir. Yo. Pengestune bapak tampan ana ya Li, ya Nang, ya nggir. Ora tak tampa dadi aki jimat Durna bapakku. Ya mung sak janjane aku rada ora seneng karo kowe. Sebab yo apa? Kowe iki ora sembodo nalika kowe suwita karo Begawan Durna dik jaman kowe enom biyen. Pendak dina kowe mesti tekan Soka Lima. Kowe njaluk ngelmu guna kasantikan, kawijayan, ngelmu kasampurnan, to sing balung wleting kulit, sastra cetha paripurning wangsit, sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu, kabeh tak sok glogok kaya banyu menyang kowe. Ning bareng kowe kuwi wis entuk ngelmu pirang-pirang, kowe saiki wis ngukup ngelmu ning Begawan Durna, kowe tilik bapakmu wae ora. Kowe nginguk karo Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi trep lan pantes minangka jejering siswa. Durna bapakku. Piye, Ger? Saiki beda karo biyen. Biyen durung akeh kewajiban kasatrian sing tak tindakke. Ning saiki aku wis dadi satriya ning Praja. Aku dadi satriya negara Ngamarta. Mula kewajibanku akeh. Sing gedhe pangapuramu durung bisa sowan manyang Soka Lima, Durna bapakku. Arep kaya ngono ora ana wektu sithik-sithik. Dinggo nginguk bapakne tangga wa guletah, guletah. Gula teh. Heeh, gula teh. Gula teh. Kuwi tandha bekti karo wong tuwa. Iya. Aku masuk angin barang ora tak tileki. Wah, apa bar loro? Heeh. Opnema. Apa jenenge kuwi? Wegah aku kon ngarani. Kowe ya ora tilik, ning ora apa-apa, ora apa-apa. Waton aku krungu. Karo anakku Werkudara pendak-pendak padha ngandhake Werkudara. Kawula Soka Lima cantrik-cantrik Soka Lima padha ngandhake Werkudara ing bab kasatrianmu, ing bab budi luhurmu. Guru kaya Begawan Durna iki wis seneng kok Werkudara, wis seneng. Tegese kowe bisa ngangkat barang derajating wong tuwa. Padha ngandhakake Werkudara kok iso dadi kaya ngono kae mbiyen siswane sapa? Siswane Begawan Durna. Saora-orane jenengku melu terangkat. Yo. Aku matur nuwun ya Kulub. Yo. Prayogakno nggon mulungku. Sopo sing dherekke? Ijen. Wah, dengaren urang nggawa Kurawa. Kurawa ki gedhabiah kok kean cacah. Ngrebda tanpa guna. Lunga sithik wile jajan sak nggon-nggon. Ngokeh-okeh pengeluaran. Yo. Prayogakno nggon mulunggah. Wis ora kurang prayoga. Brata Bima, Brata Sena. Heeh, Brata Sena. Bapa Pemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Janaka tak tampa Cak Bagus. Pangestune bapak tampan ana ya, Ngger. Kula pundhinga jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Heeh, syukur. Sembadra piye? Nggih, wilujeng. Tansah nampi yuwananing Gusti. Syukur, syukur. Sri Kandi. Sedaya manggih wilujeng. Larasati manuhara. Inggih. Sedaya ugi
mangke kewarasan. Sing jelas sing ngendi kowe? Mboten wonten. Syukur, syukur. Tresnanana. Jer kuwi bojomu, sing jeneng garwa iki sing garane nyawa. Nggih, ngestaken dawuh. Durung ana sing jelek. Dereng. Tresnanana ya. Janaka ngestaken dawuh Bapa Premban Tunu. Bapa Premban kula bekti kula kunjuk, Bapa Premban bekti kula kunjuk. Kembar nek kula sedewa tak tampa pangestune wong tuamu tampanane ya kembar. Kula pundi nggo jimat? Iye kula pundi nggo jimat? Ciro lupatmonem. Wis do mbagekke kabeh. Kok kayane ana panitia siji sing ora mbagekke karo aku. Panitia. Setyaki wonten timbalan. Boyo mbagekke to Dimas mangke wonten jawi babar pisan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing tatak kanggo tanggon. Aja nganti wedi karo swara. Nek wedi karo swara ora bakal iso ketekan apa ganti penjangkaku. Bapa Premban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka sajak sumengko. Menapa saking kersanipun Bapa Premban Durna piyambak menapa diutus dening Kakang Prabu Duryudana. Hah, menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula para Pandhawa jer. Menika ugi anak-anak kula sedayanipun. Menika ugi anak-anak kula siswa sedayanipun. Mila sampun satrepipun menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh supados tuwi dhateng kawidadanipun anak-anak kula para Pandhawa. Syukur. Dene sasamunipun ing Bapa sowan madyaning Datulaya. Anak-anak kula para Pandhawa manggih widodane sekala mboten manggal setunggal menapa. Mereka anda dosakan suka marwoto suto manaipun yang bopeng suka lima ger sedoyawit saking pangestu paduka Bapa Premban Durna. Oh iya iya dini saklajengipun saklajengipun menika ngaten estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana dipunutus dening Kakang Prabu kasinggihan kasinggihan wigatosipun menapa Bapa Premban. Ah, mugi antatos ing kawuningan sawetawis kula badhe cariyos. Bila sampun wonten tigang candra langkung sekedhik negari Ngastina menika kados nampi welak ing Jawata. Kados nampi welak ing Jawata. Tegesipun negari Ngastina menika kadinampa pegebluk. Kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Ngaten. Sedaya tetukulan sami alom anggagang akeng mboten sagedipun ginaken satemah negari Ngastina menika kekirangan sandang boga satemah para kawula sami anandang rudatin inggih Bapa Premban nalika semanten ingkang raka anak Prabu Duryudana menika masrahaken bab negari menika dhateng ing Bapa ing Sukalima tumunten nalika semanten kula lajeng manjing wonten ing pasemeden suci tegesipun wonten ing papan panembah kula nglampahi tapa prihatos wonten madaring papan panembah menika kala wau nalika semanten menawi mboten klentu wancinipun anggara kasih Selasa kliwon inggih mboten sukra kasih mboten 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 Jumat kliwon Jumat kliwon wonten acara piyambak Selasa kliwon nggih inggih Selasa kliwon menika kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna wonten sasmitaning Jawata ing dumeling wonten Karna. Mekaten. Jawata menika kala wau nambah dirgantara. Bapa Durna kraos. Anginipun semilir ngidit. Mongko mawa hawa asrep genah menika Jawata. Lajeng ngendika ngaten menika. Ong ilaheng. Mastu nama sidam sekaring bawana. Kulup Begawan Durna. Ulun dewa ingkang ijo wantah merpeki kelawan jeneng kita. Ngajen menika cetha wonten ing Karna, cetha wonten ing Karna. Menika mboten radio. Inggih. Nanging panci menika sasmitaning dewa. Inggih. Ulun ngerti apa kang dadi karep kita, Kumbayana? Apa ta sababe jeneng kita nglakoni tarak brata semedi malati hening? Lan dadiya kawruhanamu Kumbayana, nggon kita semedi iki gawe gara-gara ning kayangan. Tumuli Sang Hyang Jatimurti nuding kelon panjenengan ulun tumedhak ana ing Madyapada supaya paring sasmita marang jeneng kita. Oh ngilahing ngaten menika. Inggih. Durna ana srana syarat srana rubah pepanggil dadi sarana waluyaning Praja Ngastina supaya bisa waluya nirmala temah jati
jati satemah mulya. Ngestina kudu ora ketang mung telung kedheping paningal. Kelenggan ya kuwi wujuding pusaka kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Mekaten Bapa. Heeh, anu nggih. Lajeng tumuli sasampunipun paring dawuh mekaten menika, dewa kala wau wangsul. Bapa Durna ngertos. Ngertos, sajake dewa wau nyundul seng. Ulun kondur makayangan leper glundeng ngoten menika. Inggih. Lajeng tumuli kula juga nanggenipun semedi. Tumuntun ingkang Bapa mun jatuh saripun anak Prabu Duryudana bilih syarat srana negari Ngastina menika saged waluyane remlata pajati jati temah mulya menika menawi tinumbalan utawi dipun tenggani wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kimaroto. Nah, tumuli anak Prabu Ngastina utusan kaliyan Bapa ing Sukalima, Bapa Durna gandeng panjenengan menika gurunipun para Pandhawa, tertentu Pandhawa mboten badhe awel maringaken pustaka Jamus menika dhateng jengantika Bapa ing Sukalima tanpa taliwara ingkang Bapa. Lajeng tumuju dhateng negari Ngamarta ing wigati namung badhe munjuk atur ngarsa paduka anak Prabu Puntadewa babakan menapa ing lampah wonten negari Ngastina. Mila menika nggih, ingkang samangke suwanipun ing Bapa menika wonten suka lilaning pegali paduka anak Prabu ing Ngamarta wonten paring ngambil wujuding pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada mboten ketang namung sekedap kemawon badhe kula dadosaken srana. Inggih menika anambak pagebluk ing tumanduk wonten negari ing Ngastina. Kula nyuwun tulung nggih, Nger. Mesakaken dhateng para kawula negari Ngastina. Sedaya sami nungsang puyang gudel bingung, larang sandang, larang boga. Penawi panjenengan prisa dhateng kawontenanipun negari Ngastina menika, oh, memelas, Nger, memelas. Wonten negari Ngastina menika sumebar gambar-gambar ingkang sanget damel memelas. Sedaya para kawula blasah pejah kados babatan pacing dipun sebar kawula ingkang setunggal wonten kawula sanesipun. Menika lho, Nger. Menapa mboten mesakaken kathah kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Oh, kathah sanget tangisipun para bocah-bocah ingkang sami lolo awit tiyang sepuhipun sami pejah. Kathah sanget tangisipun para warondo-warondo ingkang dipun tilar dhateng guru lakinipun awit pejah krana pagebluk menika kala wau. Inggih. Mila ingkang saking menika nggih kula nyuwun ngapunten mbok inggih kersula lan ing penggalih paduka anak Prabu. Paring ana ngampil sekedap kemawon menawi mangke sampun paripurna tumuli pustaka Jamus Kelima Sada menika badhe kula kunduraken dhateng paduka anak Prabu ing Ngamarta. Werkudara piye? Ora bakal menehi penemu. Sebab apa Dimas ngelingi kahanan Ngamarta lagi kaya ngene? Mula petungen dhewe mbarep kakangku amri becike aja nganti kleru. Wah, kawula Ngamarta ya mbutuhake katentreman butuhake baline swasana kerukunan betungen dhewe. Iya ya Yayi, mengko pun Kakang bakal mitung Arjuna piye? Mboten nami arep burbu gedhang. Nanging menapa dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara menika kepara saestu. Kedahipun dipun limbang-limbang sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati, kula wonten paring adawu Yayi. Namung paduka Surya pepajaring manah para Pandhawa dene mekaten ingkang kelampah dereng kemawon Pandhawa ambudi sarana supados waluyanipun Praja Ngamarta dumadakan Bapa Durna rawuh ngendikaaken yen to Ngastina ugi ketaman pegebluk mongko menawi dipun tonton utawi kapriksanan sarana paningal batos Pandhawa nadyan mapan wonten negari Ngamarta nanging ugi tansah ngulataken dhateng kawontenan negari Ngastina Koko Prabu jagat waisane ngabot ora wayah tur jagat. Yayi, kula nyuwun pangapunten, kula nuwun sewu lho. Mboten ateges kula menika ngajak-ajak dhateng paduka Yayi Prabu namung leres ngandikanipun kadang kula ing Jodipati pun Werkudara bilih sedaya kedah kapetang. Sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun ngemuti bilih paduka Yayi Prabu menika menika dados nalindra wonten negari Ngamarta. Sedaya para kawula negari Ngamarta menika sami ngajeng-ajeng dhateng rumaganging karya paduka Yayi Prabu supados saged anambak tuwin damel tentreming negari Ngamarta. Kula nuwun sewu. Menawi ngantos pustaka Jamus Kelima Sada menika dipun paringaken dhateng Bapa Begawan Durna, mongko nyatanipun kawula Ngamarta menika mbetahaken menapa mboten sami ngraosi dhateng paduka Yayi Prabu langkung-langkung doh nyono, cerak nyono, sami mestani para kawula
Ratu Ngamarta kekawulane padha kedengap-dengap uripe lah kok malah bantu karo wong kono-kono. Apa ora luwe becik negarane dhewe didandani, mengko wis negara kene katon tentrem lagi sayuk rukun tetunggalan bantu marang negara liya. Menika kula kinten langkung prayogi. Koko Prabu kasinggihan. Bapa penemban, wonten dawuh nggih. Mugi dados ing kawuningan. Bila setunipun negari Ngamarta menika ginteng nandang kesisahan. Loh, wonten menapa? Ngamarta ugi nandang lelampan ingkang adamel tintrim raosing manah kula. Sababipun menapa? Bapa penemban, kathahipun para kawula ing kepingin negari Ngamarta menika risak. Satemah anyebar kabar supados sak mangke nglempakaken para tetiyang ingkang satemah mboten saged ngulir budi tuwin ngasah kadewasan gampang dipun bebujuk supados sak mangke damel ruhara wonten proje Ngamarta sak mangke sampun kelampahan langkung-langkung kathahipun para bencana donya ingkang kanthi kasengaja lan mboten menika gandadosaken sisaing para kawula malah negari Ngamarta ing brang witan ingkang sakawit dados regejegan satemah ndadosaken wontenipun korban menika ugi dados penggalianipun ingkang rai putra ing Ngamarta. Mila kula nuwun sewu penemban menawi paduka paring dawuh ing mekaten kula nuwun sewu ingkang putra dereng saged munjuk atur. Ah, gandhek bleguduk selalu gembol sumaranti sumaranti hawela hawela. Kula nuwun sewu lho, Ger. Menawi ngaten menika tegesipun menika mboten ketaman pegeblok utawi ketaman ruhara menika babar pisan mboten. Namung kula nuwun sewu menawi ngantos wonten lampahan mengaten menika istunipun mboten tanggap tuwin mboten saged adamel tentreming para kawula, para nayaka, para punggawa, para asta-asta panjenengan utawi priyantun-priyantun ing lenggah wonten ing sakiwa panjenengan menika saestu mboten saged damel tentreming negari. Ketitik kathahing para kawula ingkang damel ruhara, tuwin para kawula ingkang sedaya menika kala wau mboten pitados kan pemerintahan paduka anak Prabu ing Ngamarta menika sejatosipun mboten kok lepatipun jagat menika mboten. Namung menika dipun damel dening para titah. Menika ateges para satriya tamtama bintara ingkang sami ngreksa dhateng sanggahing para kawula menika mboten jegos damel tentreming para kawula negari Ngamarta. Mila mboten aneh menawi negari Ngamarta menika tumuntun gegeran kados mekaten menika. Bapa penemban, kula pitados kalian para nayaka namung gegeran menika kala wau dipun tuwuhaken saking pirangipun para kawula ingkang kepingin uwal saking negari Ngamarta satemah damel ruhara damel perkawis ingkang anggere dhateng gesangipun para kawula bapa menemban. Ingkang ngendika sinten kados mekaten menika? Nuwun sewu lho, Ger. Menawi babakan mekaten menika istunipun boten betahaken pustaka Jamus Klimasada. Mila pustaka Jamus Klimasada menika badhe kula suwun wonten negari Ngastina. Wondene ruhara ingkang dumados wonten negari Ngamarta menika cekap dipun rampungi dening para nayaka, para satriya, para tamtama bintara punggawa paduka anak Prabu Ngastina ing Ngamarta, Ger. Inggih bapa menemban. Namung kula nuwun sewu. Koko Prabu Ndarawati sampun paring dawuh bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kenging kisah rumiyin saking negari Ngamarta. Menika dawuhipun Koko Prabu Ndarawati. Mongko Koko Prabu Ndarawati menika pujangganipun negari Ngamarta. Lha nuwun sewu lho, ingkang dados nalendra wonten negari Ngamarta menika sinten? Kula bapa menemban ingkang putrapun Puntadewa. Panjenengan menika nggadahi kewajiban, nggadahi purbawasesa. Nuwun sewu. Nalendra menika sampun gampang nampi aturipun tiyang. Nalendra menika kedah saged mutusaken perkawis wiji-wiji menika medal saking penggalipun nalendra menika kala wau. Nek nalendra menika gampang nampi aturipun tiyang sanes, oh tegesipun negari Ngamarta menika ingkang merintah menika mboten Prabu Puntadewa, ning Prabu Kresna. Lho, apa member ing atase Prabu Kresna ki wong kana-kana, ing atase Prabu Kresna ki wong liyan kebrayan, negarane Ndarawati kok melu ngatur pemerintah negara Ngamarta. Lah kok anak Prabu Puntadewa ya manut diatur karo anak Prabu Ndarawati ki nonton sewu. Sakmenika kula badhe nyuwun pirsa. Lajeng wewenangipun Nalendra Ngamarta menika wonten pundi kula tak nyuwun pirsa? Inggih. Panjenengan menika nggadahi wewenang wonten tetembungan Nalendra menika benten kan para kawula, ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake Nalendra. Nek kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate, tegese antaraning kawula karo ratu menika beda.
Kamis baci yang negara menika wonten astanipun Alendra Prabu Puntadewa. Kendho kencenging pranata negara menika wonten asta paduka anak Prabu Puntadewa. Panjenengan kedah nggadahi pemanggih piyambak. Panjenengan kedah netepaken pemanggih piyambak. Aja kok siti-siti takon Kresna, aja kok siti-siti takon Ratu Ndarawati. Lho, nuwun sewu, statusé Ratu Ndarawati iki nang negara Kamarta napa kula tatakon? Kula tatakon. Umumé rak ming dayoh to. Ya sedulur-sedulur. Ning sedulur iki ora wenang nyampuri perkara ning negara Kamarta, ngoten. Abang biru ning kana negara Kamarta niku wonten astanipun anak Prabu Puntadewa, mboten wonten astanipun Alendra Ndarawati. Anek carane kaya ngoten niku teneh, padha karo Ngamarta menika sing dikuwasa Ratu Ndarawati, Ndarawati sing dikuwasa Prabu Kresna. Oh, ratu sak negara kok nguwasani negara loro niku loro sembu. Cara pundi kula tak takon? Kedahipun panjenengan gadahi pemanggih piyambak, gadahi pemanggih piyambak. Aja manut karo wong kono-kono. Aja dumeh panjenengan niku pujangga, dumeh panjenengan menika pengayomanipun para Pandhawa. Terus apa sing digendhikake dinut? Kula menika ya pujanggane negara Ngastina. Neng kula niku saben atur kula mboten nate dina dening anak Prabu Drajana, kula ya ora lara ati. Wong sing jeneng penemu, sing jeneng usul menika dipun keparengaken lan pikantuk kamardikan. Neng ora kudu usul lan penemu menika diagem, menika mboten. Kala mangsa usul menika dipun sebrataken, mboten diagem iki mboten dados menapa? Lah kok pendak-pendak Ratu Ndarawati usul? Pendak-pendak Ratu Ndarawati usul diagem, diagem. Terus penemune Pandhawa niku napa kula takon? Terus Pandhawa urip teng negara Ngamarta niku kewajibane napa kula tak takon? Lah ora napa-napa, ming pong-pong bolong, uripe Pandhawa gumantung karo Ratu Ndarawati. Nuwun sewu panjenengan. Sarang kata-kata ngendikaripun Panembahan Durna sajaipun manahipun Senjaki sampun boten kiat. Kula boten kiat merawi jengan diku bobo Panembahan nyamah dateng asmanipun Alendra Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika nayanakanipun, kula menika adinipun, kula menika kadang tarunanipun. Nek arep ngorek-orek pasuryaning Ratu Ndarawati aku sing ora trimo. Aku ora nrimake dene Ratu Gustiku diorek-orek pasuryane karo Pendhita Sukalima sing jeneng Begawan Durna. Senjaki, kowe iki ngapa? Hm? Kowe iki ngapa aku tak takon? Aku ora rembugan karo kowe, aku ora ana perkara karo kowe. Aku ora mbuka pembicaraan karo kowe. Iki aku urusane karo Anata Ndarawati ora kok karo kowe. Kowe ora usah melu-melu. Kowe ora usah melu-melu, hm? Ayo seminggir. Derajatmu ora padha karo Begawan Durna. Derajatmu ora padha karo Ratu Ndarawati. Kowe iki ming nayaka. Aku pujanggane Ratu Nata Ndarawati iki Nalendra. Iki para her-her, iki para minulya, minulya. Kowe ora usah sambung rembug ana ing Parapatan Agung Negara Ngamarta iki. Wah, Setyaki, wonten dawuh ka, Mas? Ayo seminggir. Ngerti ora iki sapa? Durna. Wah, aja ngawur. Iki sapa? Begawan Durna. Begawan Durna karo Werkudara apane? Mbuh, lho. Ngawur Senjaki iki, iki gurune Werkudara. Iki sing ngetokke hasil nilai. Werkudara nggone sinau marang pertapan Sukalima. Lan kowe tak kandhani Senjaki, Werkudara kuwi nalika metu saka Sukalima kuwi neme 7,5. Ya Werkudara? Iya. Ditumpang loro. Arep 7,5, arep 5,7 aku ora urusan. Sing baku sapa sing paling nyamah asmaning Koko Prabu Ndarawati aku ora trima. Setyaki, wonten timbalan. Wis to. Sing sabar, mboten saged. Lho. Kowe kuwi nderek karo aku. Kula ngertos kula nderek kan panjenengan. Ning sapa wae sing wani ngino karo Ratu Ndarawati, Senjaki ora trima, yen kowe ora trima. Ora mungsuh karo Durna, ning mungsuhe karo Werkudara. Werkudara cacah papat loro wedi. Kowe lha saiki nekat iki. Kowe nekat kowe carane kaya ngono kowe Werkudara siji wis antek kok njaluk papat. Aku siji wis ora antek kok njaluk loro lho. Ah, Senjaki aja kok wanen iki Werkudara iki nek nganti kowe wani karo aku, Werkudara mbelani karo aku. Kowe rasa melu-melu perkara iki. Aku gelem ora melu-melu ning sampeyan aja nyamah karo asmaning Kanjeng Prabu Ndarawati. Perkara aku nyamah ku sakarepku.
Jernyatane para Pandhawa iki pancen wong goblok, Pandhawa iki pancen wong dungu, Pandhawa iki pancen wong bento. Ing ngatasé aku njaluk pustaka Jamus Lima Sata tataran karo Ratu Ndarawati iki jancane Pandhawa sing duwe pustaka Jamus Lima Sata, apa Ratu Ndarawati sing duweni pustaka Jamus Lima Sata aku tak takon. Meng arep disuwuni ngambil kok dadak tekan kono-kono iki lho sing marai mangkel. Mangkel kena ning rasah ngonek-unekke karo Ratu Ndarawati. Harta unek-unekke kuwi kewajibanku, kuwi pun bawa sesaku. Ora sampe melu. Kowe nek melu-melu apa sagedakan iki kowe wani karo aku? Ngerti ya, ning mburiku iki anakku murid, ya anakku dhewe, ya anakku sing tak tresnani. Werkudara, ya Werkudara ya. Ya. Nek aku diantem secaki kowe piye? Wah, ora trimo, bocahe tak jotosi. Rungokno, rungokno. Sekak mati dina iki kowe. Menang Begawan Durna karo Setyaki. Kowe arep wani ngajak karo Begawan Durna? Kowe arep wani jotosi karo Begawan Durna ya? Gak aku jotosono. Aku ajaren. Kowe nek nganti leno pangendamu, kowe diajar dening Werkudara. Wah, Setyaki. Werkudara. Setyaki. Werkudara. Wah, ayo didunke. Werkudara ayo didunke. Didunke iso ora? Nek ora iso didunke, saiki ngene. Kowe mbelani Durna entuk, ning aku mbelani Setyaki. Ayo. Werkudara musuh Kresna, Kresna menang sapa? Wah, ayo dunke. Wani jotos guruku. Banting modar. Kowe banting Setyaki apa kira-kira Werkudara kuat nampani senjata cakra? Iya. Setyaki, wonten dawuh. Sesuk meneh aja ngono ya ndak dadi perkara. Ben cangkeme mecucu-cucu. Jotos sisan. Kae iki pendhita. Wis ngerti, kula pun ngertos nalika pendhita. Lah kok tok jotos ya men. Si aku tak takon, tok jotos iki dasare apa? Sengit. Sengit kok dijotos ya men. Wah, caedan. Werkudara, Werkudara. Iki adikku lho. Kok njotos sirahe kaya ngono kuwi nek nganti lara, lara sak kula rasane iki. Sakit ora Bu. Sakit. Piye rasane, piye Setyaki rasane? Deng klebiyur. Ngombe obat. Waduh. Kuwi kinten menawi dipun ewangi jebul. Boten dipune wangi. Aja sesuk meneh ora kaya ngono Setyaki. Nistaken dawuh. Ya arepa kowe tresna arepun Kakang nek sesuk ngentenono dawuhing Nata Ndarawati. Nggih iki nistaken dawuh. Nek aku urung dawuh aja pisan-pisan kowe mbelani karo aku. Inggih. Aku ngerti watake Begawan Durna kae. Ngono kae wis biasane. Nek kagol kok gelan atine mesti terus ngunek-unekke kaya ngono kae wis lumrah. Inggih. Ning aja tok jotos iki ning pasewakan kudu ngerti tata krama unggah-ungguh. Inggih. Kejaba nek aku wis dawuh. Inggih. Setyaki, Durna kok lambene elek kuwi jotosana. Upama aku omong ngono kuwi tok jotose ora apa-apa. Sendika ngestaken dawuh. Ih, sing marahi kok sik to ngopo? Wah, ketoke ngelekke nek wis pidak jempol kowe. Nebu seranggon ngethek, seranggon nebu sayun kowe pidak jempol. Werkudara dunke sik. Didunke sik. Wah, aku ora trimo. Nek nganti Setyaki ngajar Durna. Aku belani Durna. Iya wis ning Durna sik. Loh. Kok seru banget. Telapakanku nganti loro. Wah, Setyaki mak berubut. Ngoyak Durna. Aku ki ora akon. Kowe akon. Ora. Yayi Prabu, wonten dawuh. Panjenengan mireng kados pundi? Setyaki upama lho, upama yen aku wis dawuh Durna kuwi ajaren lagi mbok tindakake ngaten menika. Krungu ora kowe? Ana tembung upama ora? Upama lho, ning Setyaki ki rak penampane mesti kleru. Lah sing lupa dudu aku, ning Setyaki. Wah, ora. Wis tok gawe saka omah.
Wis tok rencana, aku ngerti. Wis tok rencana piye? Ora kok piye to? Wah, iya wae. Iya wae piye? Arjuna aku muni piye? Setyaki upama. Upama aku ngendika Setyaki Durna ajaran kuwi lagi mbok ajar ning upama. Krungu ora kowe? Wah. Ketoke kok do wis beda jempol iki kuwi. Wah, mbok ora weru Setyaki nyenggol Durna idak dase. Koko Prabu kok malah mekaten lampanipun ketingalipun malah Koko Prabu sengaja badamel geger negari ing Ngamarta mboten nyai. Namung gandeng kelampan sampun kelampah kados mekaten badhe dipun menapakaken malih malah paduka tansah njontro dhateng manahipun kadang kula pun Werkudara satemah Werkudara nilar pasewakan nututi dhateng pun Dimas Setyaki. Malah samangke kinarya pratandha. Kersanipun penemban Durna menika menapa? Menapa negari Istina menika ketaman pegebluk saestu? Namung menapa Bapa Durna menika namung badhe miprili kekiyatanipun para Pandhawa sarana nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sada. Penemban Durna sampun mangertos kamontenan negari Ngamarta ingkang nembe ketaman Ruhara kados mekaten. Tumuli piyambakipun bebutek toya wening negari Ngamarta. Sarono nyuwun ngambil pustaka Jamus yang jimat lima sada menawi Pandhawa kecalan pustaka Jamus lima sada Pandhawa mboten badhe gadah kekiyatan. Mila menawi saya ageng Ruhara ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta, mongko Pandhawa mboten gadah kekiyatan tanwande badhe gampil rubuh menawi Ngamarta rubuh tiang-tiang Ngastina sami keplok sami remen manahipun krana kelakon penjangkanipun. Koko Prabu kaleresan sabdo pangandika paduka. Nanging sak mangke lajeng kados pundi kawontenanipun kadang kula pun Werkudara kaliyan Dimas Setyaki. Menika tanggal jawab kula. Menawi ngantos dados peperangan antawisipun Werkudara kaliyan Setyaki, menika tanggal jawab kula. Menawi Dimas Setyaki menika mangke ngantos kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing peperangan sampun ngantos ngenthengaken kadang kula ing garba ruji lho yayi. Nadyan wujudipun kados mekaten ning garengkan tenan menawi Setyaki kawon kan Werkudara. Koko Prabu kasinggihan mekaten giri lusi jalma tan kena kinira. Jaran miturut kula tiyang leres menika tertentu dipun ayomi dhateng panguwasaning Gusti. Monggo Werkudara mbelani tiyang ingkang awon. Ateges Werkudara ugi kelepetan dedusanipun Begawan Durna. Monggo sakmenika sampun dipriksani sing bener karo sing ngolo menika menang pundi? Inggih Koko Prabu. Nanging kula suwun maduka tansah ngayomana dhateng kawula Ngamarta. Iya, senika istaken dawuh. Arjuna kula wonten paring dawuh. Aja melu-melu ya Dimas, mboten. Kula namung badhe nonton. Kados pundi kabul kawusananipun Koko Prabu? Babar pisan budhalna kang padha sebo pun ngakang kundur ngedaton cecawis ubo rampe menawi negari Ngamarta sampun ketinggal tentrem Begawan Durna sampun kisah saking negari Ngamarta. Yayi Prabu sakadang kadean kula kanthi minggah wonten ing Saptawarga namung sendika ndederek Dimas Arjuna ulun maring dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Janaka purna gati ning pananggilan. Sanata saka ndur ngedaton jluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Gadherangen sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samya ngampil pacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kanthi ngal jejengkaran tindaknya Sri Naranata. Thank you.
sikro bolokang tumingal prang jambo samyo medali lertet wileting koto dan nyangkung mangunjang niti benjang sangat jimicil ladinya ngetali wos om Romo Kyai ingin putra yang beringgondani pun gaduh konsol semadung dawu wonten melopo dari paduka ngawisang garing poro putra Jodipati Romo Kyai ingin putra yang jangkar bumi penuntur jodoh madung dawu wonten menapa dening paduka ngawisang garing poro putra Jodipati eneng apa pak kok sajake wigati bapak ngawe karo anak-anak yen pancen ana wigati dawono karo anak-anak aku karo kakang Antarja kakang Garwaca bakal mundi dawuh timbalane bapakku sing tak tresnani bapak Jodipati Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan Romo Kyai Antaséna ana dawuhmu apa pak wah wektu dina iki kowe tak kongkon cah bagus golek ana pamanmu Garbaruji paman Garbaruji ya pamanmu Setyaki wektu dina samengko wani karo bapakmu Jodipati mula kang sangga wis ora ana pangapura meneh Werkudara ora nate mambu penantang Werkudara ora nate ana sing wani nantang karo bapakmu ning ora kaya sak gedhagan iki pamanmu Garbaruji wani nantang karo bapakmu Jodipati mula ngendi nggone ketemu golek ana wah kowe ora iso ngrangket pamanmu Garbaruji dudu anak-anake Werkudara prasto dawuh paduka Kanjeng Rama lajeng pangkatipun para putra binjang menapa prasto dawuh paduka Kanjeng Rama pangkatipun para putra binjang menapa kosek pak nek dawuh karo anak-anak anak-anak bakal sendika ning aku tak nyuwun pirsa karo bapak iki mesti eneng perkara kok bapak ana seling surup karo mak cilik Setyaki sadurunge engko anak-anak mangkat bapak crita dhisik apa kedadian sing dumadi ana ing Datulaya Negara Ngamarta kok nganti bapak dawuh karo anak-anak kon nyekel mak cilik Setyaki wah Antaséna piye kowe anake sapa anake bapak Werkudara wong tua kon karo anak mestine anak nyendikani mangkato rasa takon perkarane kose aku gelem mangkane nek ana perkarane ketok mergo nek nganti aku engko mangkat mongko tanpa ngerti perkarane tegese aku ki wong sing ming bangun miturut karo dawing bapak ning ora ngerti perkarane mengko ndak dikira aku wong sing ora adil mula bapak ngendika perkarane apa wah cah edan edan oh ya anake sapa mbuh ra caturan wah mesti kowe dhewe sing wani karo wong gerang ora wani ning mengarep ngedongke perkarane apa menawi saking panginten kula leres ngendikanipun aturipun Dimas Antaséna menawi saking panginten kula leres aturipun Dimas Antaséna Rama mangke para putra sagah tumandang menawi Kanjeng Rama paring dawuh langkung rumiyin perkawisipun menapa wah marai kakang-kakange wis do arep menyang kok dadak pidhato wah bola-bali cah mendem gamping aku itu tobonge Antaséna piye Datulaya ngrembug perkara ruhara sing dumadi ana negara Ngamarta akeh para kawula ingkang padha sakarepe dhewe ora percaya marang pranataning praja Ngamarta. Heeh. Wak Mundarawati rawuh. Jarine dewa bakal matedhake wahyu kang aran wahyu katentreman ingkang ana sambung rapete karo Hyangmu ing Saptawarga. Bener terus. Durung nganti rampung rembugan. Wah, Durna bapakku tekan Ngamarta. Eyang Durna, yo. Ngandaki yang Ngestina ke Taman Pegebluk nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada Kinarya Musadani Pegebluk terus wah Kresna kakangku ora ngeparengake pustaka Jamus Klimasada uncat saka negara Ngamarta mula menehi wangsulan karo Durna bapakku Durna bapakku sajae runtik atine ngunek-unekke wakmu Ndorowati sak kepenake dhewe oh kuwi masalahe yo lah terus kok tekan mak cilik Setyaki
Setyaki tanpa ditimbali maju Wangsulan karo Durna. Wah, malah ora ming Wangsulan. Durna dijotos nganti kontal saka pendopo gedhe negara Ngamarta. Mergane ngopo? Unek-unekke. Wong tuamu Ndarawati. Terus bapak, aku mbelani Durna. Bapak arep nyekel majelis Setyaki. Yo, wis saiki cekelen dhewe wae. Wah, cekelen dhewe piye? Cekelen dhewe mergo nek tak pikir-pikir kabeh mau aku ngerti apa to kedoane Begawan Durna. Durna kuwi wong Kurawa, Pak. Nuwun sewu arep kuwi gurumu, ning Durna kuwi caket karo wong Kurawa. Mula ora aneh wong sing cedhak wong ala bakal kelepetan alane. Wong sing cedhak wong apik ora kitang sithik mesti bakal kelepetan becike. Mula aku ngerti Durna tekan negara Ngamarta kuwi goleki kalodhangan. Ngamarta lagi geger, Ngamarta lagi ora tentrem. Mula Durna terus njaluk pustaka jamus Miang Jimat Limasada. Gose, kowe iki mbok nyebut Eyang. Ora Durna, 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 Durna. Aku karo Durna bapakku nyebut bapa, kok kowe Durna, Durna, Durna sak penake dhewe. Terus ngopo wong-wonge ra ana iki kok? Mbok ya wis ra apa-apa, aku Durna, Durna ya ben wong aku ora dadi siswane. Ning aku siswane. Kowe murid e sakarmu ning aku ora tau nyecep ngelmune Begawan Durna. Wah, terus piye iki? Aku megah. Kowe ora gelem nyekel makmu cilik Setyaki, ora. Gatotkaca piye? Waduh. Kono menyang kono. Menyang Kang, ning kowe ya kuwi ditenono ngewangi wong salah. Ngewangi wong salah ki nuwun sewu ana tetembungan ora mangan nangkan ning gabul pulute, ora tumindak salah ning mlelu dosane, sangganen dhewe. Nyun pamunten Rama. Menawi jlentrepun perkawis ngaten mriku paripaksa kula mboten nuwun sewu mboten badhe mastuti dhawuhipun Kanjeng Rama. Wah, Hanturjo. Inggih kula mboten purun Rama. Iki sing marahi. Wah, dadak ngoceh pirang-pirang. Marahi kakange ora gelem ndo tumandang karya. Iki perkaramu, Pak. Nek kowe arep bantu karo Durna sing tok anggap guru, bantunen. Ning rasah ngembet karo anak-anak. Wis ben anak-anak do ayem tentrem rasa melu-melu perkara iki. Nek arep bapak nyekel karo Pak Jri Setyaki cekelen dhewe aja dawuh anak-anak. Iki perkaramu dudu perkarane anak-anak. Isono gawe menyang. Wah, cerewet. Malah merintah karo wong gerak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Wah, anak-anak ane lho kaya setan. Kongkon wong tuwa do ora menyang. Sekali-sekali di ngonoknya kuwi. Ora kok anggere wong tuwa rumangsa bener dhewe. Aku wis bola-bali. Ngono kuwi mung dijlompong karo bapak Antasena kae tandangi jebul bapak sing salah. Ngono aku, gene bapak sing salah. Ha gene kowe ya menyang. Wis bola-bali ngono iki kangis ben ra apa-apa nang iki wae. Ning rumangsa dosa, ora dosa. Wong tuwa akon ki nek akon tumindak elek sampeyan ora dosa, ora usah kuwatir. Aku wedi di Mas, tak sanggane dosamu. Ben, ora apa-apa tak sanggane aku sing nanggung. Ya wis nek Dimas sagu nanggung aku ora apa-apa. Kang Ngontorjo getun ora? Ora Dimas. Wah apik kuwi apik. Wis ngono kuwi sing tetek wae. Nek nganti ora tetek sampean malah melu-melu perkarane mengko malah gabul pulute ngrekoso. Yo. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena dalem Pakde. Bapakmu mau mrene dawuh karo kowe apa? Iye diwaduh nyepeng Paman Setyaki, sebatas nyepeng Paman Setyaki. Koncengkel mak cilik Setyaki, ning anak-anak tak provokasi ora gelem. Terus bapakmu mangkat dhewe.
mbuh ngojek mbuh ngegrab ra ngerti aku. Ning mangkat dhewe. Iya to Sena. Lah terus Pak Dian ngopo? Bapakmu ki wong kau wong dosa. Yen wis duwe karep tanpa petungan, mbuh bener mbuh luput mesti tumandang karya. Mbuh bener tumrap awake dhewe, mbuh bener tumrap bebrayan, bapakmu ki ora nggo itung-itung. Aku wis ngerti watake. Monggo aku kuwatir. Kuwatire nek nganti Setyaki adiku kaengko dipulosoro karo bapakmu piye coba? Monggo dedeg piyadeke Setyaki mung semono. Bebasan timun musuh Duren mesti bakal memet timune, ora bakal iso menang karo Duren. Oh lah iya. Lah iya. Lah terus piye? Ngene wae. Mbok Siwa dawuh karo anak-anak Jodipati iki kon ngewangi Mak Cilik Setyaki. Monggo aku kleru, ora. Ora apa-apa. Monggo aku nek nganti di nesoni bapakmu ora usah kuwatir. Kae nek nesu tukoke rokok wis ora iso nesu. Wong ngono kesenengane apa? Jeruk. Karo kompo. Oh sing ngapek-apek. Heeh, wis usah kok aku hafal kok. Gatot Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa, Pakde? Amat-amatana makmu cilik garbo rujin nek nganti ana apa-apa. Kowe sing tak tempuhke lho kudu iso ngewangi. Lho iki nyuwun pamit. Lho iki nyuwun pamit. Njaluk pamit Pak Di Lenggah, tak urusane Bapak. Iya Antasena. Tuti lamun katututan lamun masa prawira diktaya prawira diktaya ong ora nanggono magawe gelar ira wangwang Ajeng teng pundi? Salah dalan. Salah kamar. Golek nggon delik kok malah liwat iku mamajeg agi. Sinten? Senjaki menteleng mripate. Ora pangling Setyaki, dasar Purnyoto Surtayu. Sing mburi kae Antasena. Heeh, oh, Pakde. Aku Antasena. Setyaki ono barat. Ora pisan ora pindho, kowe mesti nyikara karo Begawan Durna. Kae pepundenku, kae bapa guruku. Bopo guru ora patut dadi patuladan. Ayo Durna kontengan kene. Tak grajine ndase. Pelathok wae Pak Cilik. Iya. Aku sing ora nrimo aku siswane Begawan Durna. Pendhita kaya ngono. Apa ora ana pendhita liya sing luwih ampuh dene kowe suwita karo Begawan Durna. Kurawa disuwitake dening Kanjeng Rama Prabu Destarata Setyaki rasa kokan gunung tanpa guna. Kowe ora gelem jaluk ngapura karo Begawan Durna apa kelakon tak dengkek gegermu tak tungkak cengelmu tak kon nyembah ning arepe Begawan Durna ayo yen pancen bisa cobanen kosok baline kowe ora bisa bondo Setyaki ana Kurawa bali mung kaliaran maju jangkalak pecah dadamu pecah dasmu oh serem Thank you.
aja minggah. Antasena Swatama ya. Ayo endi Setyaki bondo tangane. Bandangan Pak Cilik. Langkaono bathange Antasena. Wah. Mati dening aku nyo patene ana. Mati. Ayo. Sing tenanan. Cido tiba aku bisa ngenciki patok. Wup tak kira nek patok bol cilai paman dulno kalau paman cengkuni terselah luwe aduh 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 kengeng nopo kengeng dulno mboten ngerti kok maklutak ngono teng sirah kula nggih po padha ketake niku le linggo niku ora nang ngisor wit kambil lho nggih kaya ketiban kambil tuwa mabluk-bluk sajake kok kedune ngecap sikil napa nggih nggih berarti uang sajake ngoten. Pinten kelebatan kula nyuwun pangapunten nggih Panembahan. Lho, ngapa Darmagati kula nibani sampean? Paman Cengkuni nyuwun pangapunten. Ya ora apa-apa. Wah, gayeng tenan jebul Sencaki ora ijen. Lho. Sencaki ora dhewe. Mboten. Sapa sing belani Sencaki? Antasena Gatotkaca Antaja. Lho. Selagine bapakne wae belani karo aku kok anak-anak Werkudara kok kanthi mbelani karo Sencaki iki. Nalare bocah-bocah kuwi piye? Mboten ngeltos, ning asli kula mboten gawe-gawe. Jolcayu mungsuh Sencaki, Balekaca tomo maju sing maju Antasena, kula modal kowe. Sing tolokke modal Catama. Wong kok gleleng ora. Ketemu Antasena yo laine mak plepet langsung pucet. Ning gandeng wis sadualep lha ngantem diwanek-wanekke jeblet-jeblet. Kalau Antasena dunekke sing tenanan. Saut tangane wantil cilai bles. Tendang diel kontal. Heeh. Delok cuacono, Man. Oh. Tak tonton pabaratan cepi. Antasena wis mundul, Sencaki mundul. Kula maju gleleng. Heeh. Ula ngetke dhuwul. Sapa? Gatotkaca. Jebret. Jebret. Nimblis bathuk kula.
kula klekal ajeng mlayu candhak cengel kula cego munggah kula wis aduh duncalke Gatotkaca kula wis matek aku tiba ning padhas culi modal aku tiba ning silah sampean nunggu nganu matur nuwun gimana pun dicelametke slametke dengkulmu melocot kira sirai wong tua kok padake dinggo alat keselamatan. Nek kula ora nibani cilah sampean yakin kula tiba teng pada curi modal man, yakin. Pun boten umum, pun boten wujud menungso. Matur nuwun ya penembahan, pada-pada. Sesone nek tiba nggon mata. Nggih. Tiba kami nggon sirah ora. Sinten depate sing dereng maju? Boten pati nduga mana. Sapa ya sing urung maju? Lah niki arepa tetep kalah ninggo gayeng-gayeng. Citrasi. Nggih, Man. Arep maju po? Mumung suwe. Arep milih sapa? Milih sapa? Rene, Rene lemak le omong ora ning jero kotak. Oke. Capeng ya capeng ning matane melek. Ana wong kuwi ning burine kok nyampluki sampeyan dhewe. Sori. Kok ora sengaja. Kowe iki nek wis ngono kuwi janjane nek disawang iki gleleng lho Le. Antasena dijejerke kowe kalah moncer nek ngadeg. Nek ngaten iki, Mas. Heeh. Ambok sencaki jejer kowe kalah moncer kok gagahe gagah kowe. Oke, Man. Maju. Sesendika. Sesencaki. Ono baran. Kakek bangetan kowe. Iki wong tuwa. Iki wong tuwa apa nemban Durna kuwi sesembaning para kuku Kurawa. Lha kok tok ajar kuwi. Kowe kuwi wong ora duwe rasa madu. Kamanungsan, kakek manungsan. Wong tuwa kok tok ajar. Mbobo nek ngajar ki nganti mati. Dadi ora wong liya ki ora nyawang. Sapa sing ketok? Kula saku kian gunem, ayo rene. Kon mecah sirahmu tak pecah neng kene. Aduh. Man? Arep dipecah sirah kula. Ora asah wedi. Wong tantang-tantangan kuwi suarane gedhe mergo kepengin ngedunke mentale mungsuh. Kowe luwih gedhe. Kowe luwih ngeri. Sesencaki lah, cuplek matamu. Rino, tak suduk nganggu keris, tak odol-odol ususmu, tak talekke neng dasmu. Wih, Man, medeni Man. Rasa wedi, kok kowe luweh medeni meneh. Luweh medeni. Tak, gorok gurumu. Tak, ombe getihmu weh. Tak pangan jantungmu. Nah, medeni. Jos. Ora semaur ketoke wedi Man. Ha iya. Ning kok sik aja kesusu dinteni sik. Oh mrene yo. Wo, mani e Man. Mrene yo. Tak palu ndasmu. Candak sirahmu tak neke tengah dalan plites gerobak. Gepeng sirahmu. Iya, Jin. Sing luweh medeni. Sing luweh medeni ana ora? Sesenengi. Aku ora wedi. Ora wedi rene. Canda tak uculi klambimu, tak kurepke, tak blonyo minyak angin. Kuwi ora medeni. Kuwi penak. Kuwi iya ya, Man. Ha iya. Wis ge menyang kono. Ora sah, aduh kesangaran. Lan aduh sumbar, sesing dadi nyatane. Mrene yo pecah sirahmu. Nek le mangkat iki kaya ya. Kaya ana pengarep-arep ya Kakang Durna ya. Iki piye ta ya? Wong dilabuhi kok malah merem. Kakang Durna. Lho kok dipindah kene.
akhirnya ini arjeng nyekel ke ngomong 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 ke dengkulmu melacak ditabuk ngomong awak kok dicekel tangannya didun ke ditonton ke apa tadi mati wong tuwa cenanangan. Bujur. Dadalane dipalangi. Ora weruh jalan aku. Jaga dewa bathu. Pakde Citraksi. Heeh. Endi sencaki? Endi karo kaca? Endi Antarjo? Gigitis. Mama mati dening aku. Lah sencaki karo kaca Antarjo ki stok liwati. Masa? Lah iya. Lalalala sing gede pangapor mak aku mlaku 150 km per jam. Dadadadad ngene ora ketok wonge. Ketemune men kowe? Yo. Areng opo? Jajandon. Kok kopi. Kowe. Kowe opo aku sing tekaning pati? Oke. Eko. Apa kowe sing ngantem? Ayo, manut aku. Pak Dicitraksi kok maju perangnya aku seneng, bombong. Biasane iki nyok ming maju ning ora ngrampungi gawe kok iki kok sajae kaya tenanan. Lho, wis memeguru anyar. Oh, wis meguru. Wis. Guru apa? Matematika. Kok kowe apa aku kok ngrasake kok sik lengguyu iki kok sik. Kowe ngrasake tata tanganku ora kelakon pecah sirahmu aja dududut Citraksi. Yo. Ngene wae Pak De. Pipitan anu. Piye Antasena? Kowe ngantem ping pira? Ngantem sirahku milih. Milih? Hmm. Sak banter-bantermu engko genti aku. Kowe pindho aku pindho. Dadi. Yo. Nyo. Asu anu ajur sirahmu kowe. Yo, mama mati dreu. Padare. Edian. Energik. Energik. Aku nek ngantem ki kudu bareng ngantem kudu bengok. Oh. Nek ora bengok ki ora lega rasane. Pokoke nek rampung apa-apa kudu ngono ki. Yo, pindho apa pisan? Pindho no. Aku mesti tanduk. Oh iya. Nyo. Mama mati kowe. Iya. Aku malah kaget le bengok. Yo gentenan. Oh oke. Okay. Aduh. Nganggo gentenan kok. Oh gentenan. Ha nek kowe ora gelem tak antem, kowe engko dece para masyarakat semene akeh sing nonton. Wah, Citraksi jireh. Citraksi iki wonge ora kendel. Bareng antem kok ora gelem diantem. Ngono ya? Heeh. Nyonya. Oh, ora seru-seru lho. Lho. Merang kok ora seru-seru. Den delok karo kahananku. Kok kowe gedhe lemu kaya ngono sentosa gak aku awakku cici pok anu cilik. Awakku cilik tok antem pisan mesti aku tetekan ning pati. Mumung lho ora banter-banter. Alon wae. Nul ngono ya. Yo. Memosake padhemu. Yo. Wes. Ngopo kuwi? Joget. Gentenan. Wuh. Yo ra sia-sia, Pak Dik. Ora apa-apa wong kowe sak anakku kok. Yo. Mama mati jeneng aku. Yo. Di
Bisa apa pindo? Pindo. Ya. Aku wedi suwe-suwe. Ganti aku. Ya. Nek meng kaya ngene kok kowe ping papat aku pindho. Perbandingane 4 sama 2. Oh iya. Aku ping papat. Papat 6. Oh iya. 8. Oh iya. Kok cakendel e? Iya, iya. Kok aku ngantem pindho kowe ping 8. Iya, iya. Nyos. Nyo kok nyos. Nah, iya, pindho 3. Pira? Telu. Papat. Papat. Enam. Lima. Ora sekolah wis. Sekolah SD. Oh. 17 tahun. Loh. SD kok 17 tahun. Gurune nganggo rok tak jepret. Wah. Kurang ajar kowe berarti. Aku terkenal nakal. Oh iya. Nyah. Se, nah iki yo. Tak mat kese tak pilihane sirahmu ki sing kelemane nggon apa? Nggon unyeng-unyeng apa nggon apa? Lho ora ono. Citrang sira ono kelemane. Wong ki mesti nang kelemane. Ola iki apa? Jajal ditutuk ora apa-apa. Nggon ndi? Nggon unyeng-unyeng. Tak sawang kok ono cilik-cilik mlayu-mlayu. Tuma. Oh. Tuma do balapan mlayu. Iya. Yo. Siap. Sing seru sisan. Siap. Ora bakal piye-piye aku. Yo. Melah. Wis ndonga sak kuatan. Ora apa-apa mergane. Ketegelen Pak Cilik iki. Ndandake wektu ora. Ora mentolo aku. Cit. Kok cangkeme mumpluk. Gagar otak kowe, Cit. Cit. Waduh. Cilaka iki, Cit. Cit eling, Gen. Iki nek ora tak gotong presake jane sowah kowe le, mau yo ora sah. Maning jajalanan syukur taning bawana iblis menungso nang tatanan kowe Senjaki. Kowe nggawa anak-anake Perkudara tok jak ngobrak-abrik para sata Kurawa. Oh, kowe kuat nadai cunda manik meguru karo kowe sawet to. Kaya kagol ngopo lek? Mboten kasembadan panjangka kula. Ora kesempatan piye? Sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sakato-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iye. Cundha manik po? Iye. Ora sah wedi tahe wangi. Mengkene dukani Kang Rama ora apa-apa, iki wis dadi dawing. Siwondorowati. Ngonek bapak nesu sing arep nandingi Siwondorowati. Estu napa? Iya. Wah, nek ngaten caranipun kados pundi? Kowe maju nang arepe Durna. Iya, lajeng kepanipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi cedhul ning burine Durna. Cundha manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Si matur nuwun nggih padha-padha remen kula gadahi putra atus panjenengan ayo menyang yo monggo ora iso kowe rasa ambles bumi aku sing sing ambles bumi kowe ambles esuk bengi wae nggih mistaken dawuh
gondok bleguduk selalu gembol sumarante sumarante. Ayo, kowe arep ngopo Setyaki? Aja malang krek nang arepe Begawan Dora apa mbok kira kowe iki wong digdaya dhewe sak donya. Nyatane kowe bareng karo aku nggawa Kiai Cundho maneh kowe mlayu sifat kuping. Ning saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani metok karo Begawan Dora sing nggawa Cundho maneh. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kiai Cundho maneh. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sak taun. Muruk kake tibakno. Ora minggat karo aku. Kene margaring batik. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Terus le, terus le. Bapakku Senjaki Dudu Senjaki sapa kowe aku Werkudara anakmu aku Werkudara macakku mle ora ana kowe aku mati tenan Werkudara kapake kowe werna-werna ditendang di atas, dibanteng, digajol, Secaki pancen setan. Orang ngormati karo aku, orang ngormati lek dadi pendeta. Telat, kowe teko telat. Jaluk ngapura. Ora ana ngapura kanggo kowe. Kejaba kowe iso ngaturake batange Secaki nang arepe Begawan Dora. Wah, bungkek. Manut Pak Di dawuh aku nyendikani ora sawedi Pak Di nek Pak Di ngendika aku ngestokake dawuh nek Pak Di ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pak Di arepe dhewe panusman ning jajalanan sekertane bawana iblis lanat Kresna yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok wijamulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki supaya kok nyendhu karo ampun Kakang ora usah dadak didemok jenenge ora usah dadak disebut aku ki daya aku ki wong tuwa dibalang liring waya kowe krasa lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Kaka Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma
mongko alasane dinggo dadi sarana walujaning purut sing mandur ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura, ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Wela dalah, cocok Antasena. Wela nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah, pirang nomoran? Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono? Nggoh, cegalek. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan. Kersane padangno sisan Ndurawati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo sejatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampeyan aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampeyan kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah, payu go, Pak De oyake. Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan nanggir Antasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago? Saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iye, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Ih, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung.
kanthi sikil ngadeg siji, dodo sedakep ana ing dodo setahun. Ngadeg sikil siji, yo. Tangane sedakep ning dodo. Piye Kakang Udawa? Sagah ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iye sagah. Sago? Sagah. Setahun, setahun sagah. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merowot kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge. Ora kena ana cahya sing mlebu. Sarta mbok weruhi kudu peteng dedet. Sagah menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika ing kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Iye, la ing Koko Prabu rumiyin menapa inggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah. Lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning dat kampur weng dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale kuwi ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggula wentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Maha Nasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun Kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kamaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanane ingkang lumantar paningal batin. Mboten, Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe ming lakoni kewajibane ingkang disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Maha Nasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun kula Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos sing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki. Nggih, kados mekaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Ramdu Gumbala. Nuwun ngestaken dawuh. Kubarna kang padha sebe ingsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebab biar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanoto ing Durawati arsa kundur ngedaton jeluk saking dampar kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Palororo ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kowe sesinglon ana ing sandangan sing tok agem. Apa mbok anggap Antasena ora ngerti sejatine sapa kowe? Ketiban daya sungutku ora gugrak marasmu aja duntang Antasena. Aduh, mati aku Antasena. Lah kok dadi pet-petan kaya ngene kananku? Ora duwe kekuatan nglokro kaya ngene Antasena. Mati aku Antasena. Aduh, aduh, aduh. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nyuwun gesang Raden. Sapa iki? Kula pun Jaramaya. Loh, Jaramaya iki ra abdi ning Betari Durga to? Inggih, kasinggihan mekaten.
dadi Baladewa barang? Iya, nyuwun pangapunten pados tedha tedhanipun baju barat. Oh, lah mesti arep gawe cintrakaning Siwa Ndarawati, mula aku kok ditanting supaya gawe padhang kana negara Ndarawati. Pakde! Pakde ireng. Mang tindak mrene Pakde iki lho. Kakangmu Mandura wujute kaya ngene iki, Pakde. Sino Jaramaya. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Wela dalah. Mula ta mula aku ki rada cubriya. Mandura ingkang maune ora apa-apa. Lah kok dadi Kanjeng Kakawu Prabu Rawuh ning negara Ndarawati ngendikake yen to telung candra Mandura ketaman pegebluk. Mongko akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya. Lah iya. Lah kok jebul sing dadi sing dadi Kakawu Prabu Mandura mau Jaramaya iki Antasena. Heeh. Waduh, kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula nyuwun pangapunten. Kula lepat kula nyuwun gesang sinuwun. Aduh, aduh. Antasena, ngopo? Tok kapake. Kowe iku ora tumbak cucukan. Ora ana wong apa-apa, udah aduh. Inggih nyuwun pangapunten. Kulo sampun dodo yang kalebatan kulo. Aduh, isyum Antasena, ngapa toh? Tok kan pake? Loh, tanganku di atas semua, loh. Aku ora ngopo-ngopo loh, wis senengane tumbak cun ora wong ora ana wong miloro kok udah aduh. Ya kowe tak ngapura wonten kowe jujur. Apa to wigatine dene kowe manjing negara Ndarawati? Iye, sejatosipun kulo. Agak jauh. Woh, kepidak iki apa, Pak Dik? Tak kira nek batu baterai. Ngono tak idak tak glir mengarep kok uyung tak glir mburi kok. Tak yer-yer-yer no kok. Aduh, mules e ra jamak-jamak. Ya yo ngapura karang yo ora ngerti kok yo. Wong edan ora kok ngaku wigatine apa? Dipun utus Pandya Bedhari Durga sepados pados rono pejaipun titah Srono tedhanipun bajo barat kok ingkang mbok jongko aku sebabe apa? Iya krono panjenengan menika pengayonipun para Pandhawa menawi Gusti ing Ndarawati menika sedo Pandhawa mboten badhe kegiatan monggo Pandhawa menika klebet bocah Sukerta menika dados tedhanipun para bajo barat ora ana ingkang ala tumama marang becik mula yen kowe arep mbudidaya mateni marang Nata Ndarawati kudu nganggo karti sampeka sing luwih primpen ya. Mengko ndak kadenangan mergo Ndarawati iki pamaning wong lantip panggraitane. Inggih. Jaramaya wonten dawuh. Kowe tak lilani bali ya. Kandha karo Bethari Durga yen kepengin mangan wong Ndarawati kanggo panganing para braju barat dina iki tak ajangi jembar leganing atiku. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Antasena kula nyuwun pamit. Bali ngono. Tutuki gundulmu ora. Buta kok golek pangan kok ning negara liya. Ngono ora ana pangan apa piye? Inggih wonten nanging kedah bocah Sukerta. Wis gawe wis gak omong. Aja bocah Sukerta dadi pangan ning baju barat apa piye? Sembrono bali ngono. Inggih kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya. Ngaturke panuwun ya. Iki Kinarya Pratandha, nadyan kowe iku isih muda nanging lantip panggraitamu. Ya, Pakde tipu padha-padha. Nek aja mung tekan semono. Lho, tekan semono piye? Aku mung arep nagih janji. Nagih janji apa? Jare sampean mau paring pangandikan Antasena nek kowe iso madangke kahanan negara Ndarawati, kowe tak jarwani menyang endi bapakmu. Saiki Ndarawati wis padhang.
Ndorowati wis katon padhang, kelilipe wis ilang, ya kuwi wujud Siwa Mandura sesinglone Jaramaya. Iya. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Gandeng aku iso nyingkirake pepeteng Kang Tumandono negara Ndorowati, aku nyuwun mriksa bapakku nendi, isih urip apa wis ora ana. Nyuwun mriksa karo Siwa Ireng. Antasena? Iya. Yen kowe takon babakan perkara kuwi, aku mesti bakal meneh wangsulan. Nah, marem aku. Iya. Bapakku nendi, Pak Dik? Lah, ngertenono. Wangsulanku marang kowe cekak aos wae. Yen kowe takon bapakmu menyang endi, aku ora ngerti. Iki sono perkara liya lho iki. Iki aku bar jotosi kakangne iso ngantemi adine, tenan. Kok sampean ngendikake mau aku bakal menehi pituduh karo kowe bapakmu nendi? Lho la iya, sing jeneng kekuatan menungso kang winates to. Ya ora. Tresna kuwi menungso, menungso titis dewa. Arep padha nyebut titis dewa, ning aku ngrasa yen aku ki ming menungso lumrah. Mondene menungso kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Tur kekuatan menungso kuwi winates ora padha karo para dewa. Kulo nadan aku iki akeh padha nyebutake yen to Kresna kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu. Ning kekuatanku ing mapan ning jagat iki ya kekuatan menungso lumrah kaya kowe. Terus, lah ya kuwi mau aku ora ngerti. Wah, iya. Kok malah kisruh ya aku. Lah terus sampeyan mbok menehi dalan piye aku tok kon ngopo? Tok kon kepiye takon karo sapa? Lah kowe kepengin takon karo sapa? Torto kowe kuwi ya kurang gawean kok takon karo aku ngono lho. Kusik sampeyan kuwi rak dadi kusiring para Pandhawa to. Pandhawa kuwi kreta kalau jarane, kusire Siwa Ndorowati. Monggo kreta kalau jarane lagi rusak, kusire kok meneng wae ora ndandani kreta karo jarane. Lho, ning golek onderdel angel. Wah, iki suwe-suwe ra macem-macem iki lho. Aku suwe-suwe nek mangkel iso tak gawe Karang Abang, Kananegara Ndorowati. Antasena, nggih. Kowe iki titah winong wong dening Jawata, kowe iki titah kinasih dening Jawata, tur dasare kowe iki ndugal kewarisan. Dewa sapa sing ora ngayomi karo kowe? Lah kok dadi kowe takon karo Nata Ndorowati? Lah nek pancen kowe kepengin ketemu karo bapakmu, kowe bingung le goleki, lah mbok kowe iki munggah ning kayangan. Takon karo para dewa, ora malah cetha to, ora usah dadak kedoyok ketarang kedarang-darang prapta ning negara Ndorowati. Tang samar pamoring sukmo sinukmaya winaya wing asepi sumi mentoleng ing kalbu pambukaning warana om ngono ya Dik. Iya. Oh iya. Ya nek ngono tamu gane kayangan aku. Ya wis kono gek mangkat to. Mengko yen dewa ora ana sing ngerti bapakmu menyang endi. Yang perlu kowe kuwi ya aja trima. Dewa iki ngerti marang mbahmu sing titah kok dadi ora ngerti karo bapakmu. Yen ngono dewane sing ngapus krama, dewane sing ngapus-apus. Dewa sing ora lantip panggraitane ora pantes dadi dewa nek cara aku ngono. Terus ngamuk. Oh siap. Aku nek kon ngamuk ya senenge ra jamak-jamak ora. Dadi kok aku nek munggah kayangan bapak dewa tok tak takoni ora ngerti bapakku nendi. Isih urip ya wis tekaning pati, aku ngamuk. Ngamuk kok. Nek aku kalah, ora nek kowe kalah, wong kowe iki digdaya, kowe iki ampuh kok. Kowe iki ngungkuli pil. Wis. Edan Kresna saiki lucu tenan. Mbok mengko kowe melu goro-goro. Hus, nambimu. Wong aku ya ming nirokke Petruk kan sik omong kaya ngono. Aja tok tirukke sampean ki ratu kok nirokke Petruk. Ora. Munggah Antasena njaluk pamit. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti lenggahe urip apa mati ora iso ngandhake. Eh, aja takon dosa. Antasena ora bakal wegah yen to mungsuh para dewa. Sing ati-ati ya, Nger. Ya, Pakde nyuwun pamit. Iya, Antasena. Thank you.
manggelung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta. Oh, kang mitraning asta aning asta. Oh, Setyaki, wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira sun pasrahing negoring Durawati. Ora bubadhe tindak dateng pundi. Antasena sowan ngandhaki yen ta Werkudara mindran saka ing kasatriyan Jodipati. Monggo dadi kewajibanku kudu ngupaya menyang dilenggahi ngadiku lanang nunggul pawenang kasinggihan mengaten. Menapa Prabu badhe tedhak wonten negari Ngamarta? Ora. Badhe tedhak dateng pundi? Tak jujuk karang kadempel. Mesthi wae kadangku Yayi Arjuna ya bingung-bingung penggalihe mergo kakang kadange tuwa lunga saka negara kasatriyan ing Jodipati. Mula muga-muga praptaku ning karang kadempel iki mengko bareng kalian tekani si Arjuna. Lho iki. Yen kanthi cara kaya mengkono pun kakang bakal bebarengan kalian kadangmu. Tuwa ya kuwi Madukara ngupaya menyang didunung ing kadangku si Jodipati. Lho iki. Kok ora bengistaken dawuh. Lajeng kundur Paduka benjang menapa ora usah ndadak mbok antu-antu kunduring pun kakang. Mengko yen wis ta paripurna lakon pun kakang bakal kundur marang Jeng Durawati. Sembah kula nderaken Jengkar Paduka Setyaki ya. Tatanan para wadyabala supaya tumbuk kempit aja ning kang marajal saka selo-selane garu ing gawe geger kanan Durawati Setyaki sedika ngisahaken dawuh kok Prabu. Sinuk moyo winayu ing asepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana talen saking ung wilahing mastunama sidam sekaring bawana langgeng kakang Tata menawi menapa menika ingkang dadosaken goro garaning kayawangan teka wonten titah sewantah minggah mongko kanthi badan wadhag mboten pangling wayah ulun pun Antasena. Ah, menawi menika kula kinten boten. Mesthinipun upami Antasena menika dan ingkang dadosaken goro-goro ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Tumuntun boten badhe wonten hawa asrep ing dadosaken ayem kados mekaten menika. Nyatanipun Antasena minggah wonten ing kayangan menika ugi boten wonten hawa panas sekedhik kemawon di. Namung mbok menawi monggo kula aturi paring dawuh lan kula aturi ndangu dhateng pun Antasena. Wigatosipun menapa teka sowan wonten ing kayiwangan? Antasena, Kaki Guru ana dawuh menapa? Padha rarjo sak prapta kita ngger kita ngabiyantara ning ngarsa ulun. Pangestune Kaki Guru wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya Kaki Guru. Iya ya, Antasena ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Eh Antasena wadha raja sak prapta kita nggir Kaki Narada wilujeng slamet tekaku bektiku katur ya Kaki Narada. Oh iya tak tampa. Pangestu ulun tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Antasena sawise kita ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan ana parigawe apa mara gage matur marang panjenengan ulun. Apa ingkang bakal kita aturake marang ngarsa ulun Antasena Kaki ana apa nggir sowan ku ngersani Kaki Guru sepisan atur pangabekti ndungkap angka loro ngaturake bingunge ngatiku mergo dina samengko iki bapakku ya kuwi Bapak Werkudara lunga saka kasatriyan Jodipati. Monggo aku wis goleki menyang ngendi di papan tambuh-tambuh nggonku ngupadi karo wong tuaku. Parandene urung entuk katerangan menyang ngendi lenggahing wong tuaku Bapak Werkudara. Mula gandeng bingung atiku tumuli aku munggah ning kayiwangan. Sing wigati aku nyuwun pirsa karo Kaki Guru, bapakku Werkudara tindake nendi, lungane nendi lan wigatine apa. Yen Kaki Guru iso ngaturake utawa ngendikake bapakku menyang ngendi lenggahe, aku ngaturke panuwun. Nah yen ora,
Nuwun sewu Kaki Guru tinimbangane Kaki Guru kuwi dadi sewijining dewa mongko dapukane ratu ning dewa. Ing mestine ngerti malah mubamu si ing titahe ning kok tak takoni bapakku panjenengan ora iso ngendikake lan ora ngerti nek dilenggahi bapakku aja takon dosa. Aja mbok salahke yen Antasena ngamuk ning Suralaya Kaki Guru. Ing Mangyat Kurta Surapapangga Wagut katinyo mawukyat Om Antasena aturmu lah kok dadi kaya mengkono. Kita ora eling lamun sejatine kita kuwi mapan ana ing Suralaya. Ing mestine apa kang dadi ucap kita? Apa kang dadi atur kita marang panjenengan ulun mboya kena sugal kaya mengkono. Apa kita ora wedi kelawan walat ulun, apa kita ora wedi marang panguwasa ulun? Yen kita takon kelawan wong atuwa kita, Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya mangerteni lenggahing wong atuwa kita. Ing mestine ulun ngerti marang mubah musi ing titah nanging saka pangira ulun. Mendrane wong atuwa kita si Werkudara kaya jinempana ing angin. Kaya ora ngerti ulun papan dununge lan kaya ilang muspra tanpa lari Antasena. Aku mung masulane kaya ngono iki piye, Mbah? Nek Kaki Guru ora iso ngendikake kudune Kaki Guru kuwi rak ya prisa to. Mubamu sing titah siwiji-wiji kuwi prisa. Aja kok mung mubamu sing titah. Kutu-kutu walang atoga wae jinaring ana ing panguwasaning Kaki Guru. Lah kok dadi tak takoni bapakku nek ndi panjenengan ora prisa. Nek ngono ora guna gunane sampeyan dadi kami tuwaning kayangan, ora ana gunane sampeyan dadi nalindra ing kayangan. Jebul peteng paningale Kaki Guru ora iso mawas marang kahananing titahe. Kanthi kaya mengono iso tak sebutake yen to Kaki Guru lirwa nggone ngawasi karo para titahe kang urip ana ing Janaluka. Mula bab iki aku ora nrimakake. Mula bab iki aku ora nrimakake. Eh, Antasena aja kaya ngono sabar, sabar, nggih, sabar. Perkara iki iso dirembuk, perkara iso iki iso dirembuk kanthi sapi-apike aja banjur nuruti marang mubal babaling kanepson kita. Lah nek kita ngamuk ana ing kayangan iki kok geger kayangan. Ora ana ingkang bakal bisa nandingi marang kridha kita. Mula kita aja kaya ngono ya Ger Antasena. Adi Pramesti Guru kuwi pancen ora ngerti ning sebab kayangan uga lagi ana kahanan ingkang elok-eloki. Ingkang sakawit ana panas sumuk ngusundul ngawiyat dumadakan ana hawa anyep. Ingkang ngabasa ning Suralaya wekasan katon ayem tentrem. Lah iki kanan sing kaya ngene iki jane Sasmita kenal kelawan Adi Pramesti Bathara Guru supaya iso ngonceki marang Sasmita iki ning durung dioncai lah kok kita wis sowan. Kita sowan takon kelawan bapak kita iki mulane Adi Guru ora iso ngaturake. Kaki Trodora sampe melu-melu. Mari tak jungkir. Iya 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 wis. Lah cilaka iki lah Trodora arep dijungkir iki bentuknya piye coba? Kita iki sembrono ana dewa arep dijungkir. Antasena ulun mboya ngerti Antasena sing gedhe pangapura kita. Ulun nyawang kelawan blegere bapak kita nanging kaya ora katon. Ulun wis matur, ulun wis paring pangandikan bapak kita kaya jinempana ing angin. Kaya ilang muspra tanpa lare. Nek ngono aku ora nrimakake kahanan iki. Kaki Guru kudu mudhun, ora pantes dadi dewaning para dewa. Antasena. Iki Kaki Bathara Indra. Ya. Apa iki dadi ucap kita sayekti wis ngremehake marang derajating dewa. Sayekti ngias marang derajating para dewa ngilani marang para jawata. Jejere kita titah. Lah kok wani delangap dramun ngarsaning Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Atmajaning Bathara Guru ingkang ora nrimakake. Antasena. Ora metu saka Bali Marti Kunda Manik lakon tak legandang dening aku wae lah kriwikan dadi grojokan kesuwe. Samun
saged dungkap kados pundi. Awa benter ingkang tumunten dados hawa asrep ing tumanduk wonten ing kayangan menika tertentu wonten magepokan kan kawontenanipun Werakudara. Dadi teh Antasena menika wausan matur bilih tiyang sepuhipun boten wonten wonten kasatriyan Jodipati krana mindran saking kasatriyan Jodipati. Ora jeneng mokal. Werakudara menika nadyan titah nanging wis buntas kawruhe. Ketoke agal nanging lembut ngungkuti jaroting asem. Titah ingkang saged pinanggih kalian ingkang nyipta dhateng badanipun utawi gesangipun Bratasena inggih namungipun Werakudara. Kabuktèn piyambakipun saged pinanggih kalian Sang Ruci Bathara menika menawi boten titah ingkang pinunjul boten badhe saged kasembadan. Mila Bratasena kula kinten mbok menawi sak mangke laku tapa nanging sak mangke ilang waspro tanpa tilar papan utawi mboten wonten tipakipun anggenipun lampah tapa duka wonten pundi sak menika Bratasena nanging pakartinipun Antasena majanipun Werakudara menika ingkang sajakipun sampun kewanen Kakang Trada sak mangke kajengipun Antasena dipun bondo dening para Jawata mbok menawi menika saged kinarya pancatan kula lan panjenengan mangertos dhateng menapa inggih dados gawenipun Werakudara. Ah nggih, kene ngatas-atas lho. Bocah menika ndugal kewarisan. Isa uga Antasena mboten dicekel ning sampeyan sing bingung mengke. Merga saka pokale si Antasena Kakang Trada kula menika nalindraning para Jawata sampun ngias dhateng kula monggo dipun titip priksa. Mangga dikula dherekaken. Ayuto kebabak bawatnya bentar kebabaknya munggu ngaloko oh Antasena wong kang kaya kowe ora pantes diparingi urip ana ing jagat. Kita wani gawe geger ana ing kayawangan, kita wani memirang marang ngersaning Iwang Pikulun Jatimurti. Yakti kita wujudi menungso yang ngewus jeleh nyawang gelaring jagat esem ing rembulan kepingin meruput manjing neroko yomani rasah kokean nomongan mbah si mbah Indro sing mau nantang karo Antasena monggo aku nanti berkoro karo kowe perkara aku karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek si mbah Indro gawe perkoro karo aku ayo niat tipi aku ora bakal wedi karo sampeyan mono mapan tak jabel nyawamu eneng diwo tak gawe wirang tenang.
saka wirangan tenan. Ngene iki entuk-entukane wong sing senengane ngegunggung karo kabisane dhewe. Rumangsa kekuatanku ngungkuli karo panguwasaning dewa. Wah, jan iki isin tenan. Nek nganti aku kok keweruhan wong li perang iki Antasena wis wani nantang para dewa kok ngantem dewa iki kok kaya ming kurang sekilan. Angger tak antem kok kayane kena ning ora. Wah. Jan keparat tenan. Pasang apa ya dewa? Apa ngendikaning simbah-simbah biyen sing jeneng Aji Lembu Sekilan iki ngono kuwi ya. Diantem ketoke kena kok kurang sekilan. Yo. Ning aku kelingan. Welinge sapa-sapa kae tautate paring pangandikan Piyai Sepuh taru tautate mejang karo Antasena. Nek kowe ketemu karo wong sing digdaya, nek kowe ketemu karo wong sing ampuh, monggo ditamani gaman ora apa-apa, ditamani tangan ora kena. Kon nyembah ping telu. Nek wis tak tembak kaping telu tak jajali. Mbok menawa iso dadi srana nggonku iso ngajar karo Kaki Endro. Yo, arep Antasena kuwi ora tau nyembah, ora iso ndodhok. Karo sapa-sapa ning tak cobane ming ping telu lek ku nyembah ning iso ngajar karo Bathara Indra. Ditenono Mbah kowe aja girang-girang gemu aja gleleng. Janggoro sing jeneng Antasena. Lha kok dadi ngamuk punggung ning kayangan. Lumrahe titah ora bakal iso nggrayang saliraning para Jawata. Lha kok Bathara Brama diajar ente-entean karo Antasena. Wangun iku wis jeleh nyawang gelaring jagat Esming Rembulan kepengin tinjung akhirat nyawamu. Kowe tak obong mungsuh dewaning geni kowe Antasena. Dewaning geni ngetokke geni sak lumbung Bandung gedene. Yo, apa dikira Antasena wedi? Kowe lali yen Antasena kuwi papane ning segara. Tak nyuwun marang panguwasaning Kanjeng Eyang Baruna. Muga-muga mandi sing dadi penjalukku geni ora bakal tumomo ning awake Antasena tak balekke ngobongo karo sing duwe dhewe. Wow!
Wah, Bathara Brahma iki. Ya ini kok ngobo nguwuh. Nyebar tekan endi-endi ora mlayu iso kobong tenan. Nun sewu wae. Nun sewu dengkulmu atos kowe. Ya mau dipati ora ngematke. Ana terus do cengone kene kok nganggo sepatu digajul nggon peteng. Lah trondolo iki. Ajre kula. Wedi ngapa? Bathara Brahma ngagem geninipun supados mejaya Antasena. Ning geni digetak karo Antasena ngobong para Jawata. Lah ora tenan to. Ah, terus. Pripun, Wak? Hah, wis kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora karo-karuan lha kok dadi Antasena kaya ngono iki kepiye? Wah, lah pripun menika diguru? Guru iso ngandhake apa ora? Nek ora iso ngandhake aku ora trimo lho. Tenan iki aku ora gawe-gawe. Aku ora ketemu karo bapakku, aku bali ning kasatriyan Jodipati ditangu karo ibu-ibuku. Nek aku ora iso menehi wangsulan, ibu-ibuku dhewe nangis do gulung koming. Aku ora nrimake lho Kaki Guru. Antasena piye? Nganti tekan seprene ulun durung bisa nggagapi menyang ngendi dununge wong tuamu ya kuwi Siwerkudara. Mulo sing gedhe pangapura kita ya nggir ulun ora bisa ngandhakake menyang ngendi dununging Siwerkudara. Sing sabar Antasena mengko ulun bakal mbudidaya. Saiki aku njaluk Kaki Guru paring dawuh. Bapakku nendi? Nek bapakku ora ditemokake wis to aku mati ning kayangan wae tak lakoni. Nanging tak jaluk sabar ora iso kudu dina iki. Antasena aja kaya bocah cilik Kaki Guru iso ngandhake wis ora pantes sampeyan lengganing dampar kaiwangan Silakandha Waru Binangun. Kudu mudhun ora gelem mudhun aku sing arep mudhunke. Aduh ketiwasan Kakang Rodo. Kedheping netra wis prapteng ngono tik brosoro. Papan panggenan Sang Werkudara ngene pola lampah topo anggayu wayu katentreman mulat ing mlajar-mlajar niki Sang Hyang Pikulun dadi murti. Laruto saking godha Sang Kara Kala yen amutusa Sang Sri Werkudara guru hakek kuwi dadi kita ingkang mapan ana ing Tebrasara alaku topra kang mangkono wis bisa ulun westani lamun gara-gara ingkang mapan ana ing kayiwangan sayekti saka daya kekuatan kita nggone laku topo. Nanging kena ngopo kayangan tu mulia demedum pangroso tentrem ora ana ingkang padha ora ana wujuding satra ingkang ngolah topo satemah gawe geger kayangan dening Bathara Ruci Bathara ya dewaku aku diboyok marang papan kayiwangane mekasan aku entuk wahyu katentreman kepa
paringane guruku ya Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Mengkono nggih, ya syukur yen to pancen mengkono. Nanging sabab kita murca saka Jodipati kayiwangan rusak. Jalarane apa? Anakmu Antasena ingkang bujung-bujung lawan panjenengan ulun. Wah, cah gedeng. Mrene. Wah. Nyedak. Iya. Gawe wiranging wong gerak. Sing akon sapa? Ngora arek kayangan. Mergo goleki bapak, goleki wong tuwa dadak gawe geger kayangan. Kulun Bathara Guru nganti mudhun ning jagat. Turun-turun nganti ke Pelayu. Pamer wong dadi wong digdaya, dadi wong kendel, pamer. Wah, bapakmu iki wong dosa, wong kau. Ning ngerti tata krama. Bathara Guru sing nitahke awake dhewe kok ngewani karo Bathara Guru. Pengen uraten trem uripmu. Wah, kandhan kusik. Wani nangkis. Perkara kata-katanya ditangkis gini. Kose aja nesu. Wah, le ora nesu piye? Aku izin karo Bathara Guru. Rawuh mrene. Ngandhake Antasena ngobrak-abrik kayangan. Ning bapak seneng ora? Seneng perkara apa? Bathara Guru kalah karaku. Ora caturan. Bathara Guru munggu gelem nenani karo kowe. Kowe modar. Aja sok pamer. Yo wis. Rasa nesu. Wah, ora nesu piye? Golek ibu. Umur rene yo. Ngrem iki golek ibu kok ibumu rene. Kuwi gedhe banget ya wedi karo wong wedok. Cerewet. Bapak nek ndi? Topo. Hah? Topo. Golek apa? Golek wayu. Wayu apa? Katentreman. Entuk gawe, Pak? Entuk. Wis kaya petruk. Antasena iki wong bebas kok. Ora kepengku apa-apa kok. Syukur, Pak. Aku ngaturke panuwun. Bathara Guru tekan kene ora gelem njaluk ngapura tak gecek ndasmu. Ya mundur. Yo. Wah. Goleki malah dinesoni. Wah, guru akeku. Werkudara tindak mrene. Antasena, kaki guru aku nyuwun pangapura ya kaki. Sepira gedene keluputanku, aku njaluk ngapura upama aku kudu nampa pidana, pidana apa sing bakal mbok paringake aku saguh tak munggah ning kayangan. Nadyan mbok cemplungake kawah aku saguh, watun bapak wis ketemu, bapak wis slamet. Mboya apa nggir. Ulun menehi pangapura kelawan jeneng kita. Ya wis, Aki Nrada aku njaluk pangapura. Eh, ra apa-apa. Lha kok isih gegem watu iki apa kuwi? Antasena isih gegem watu ngopo? Aku geblet. Kaya bocah wingi sore dadak gembol watu barang anggepe terus ora krasa no piye? Lah bocah pancen ya kaya bapakne jebles ora beda. Ini anakmu tenan iki kuwi. Iya. Wing ngranti tata krama. Eh ora apa-apa wong bapakne ora ditata krama. Werkudara. Iya. Ulun melu mangayu bagyo. Muga-muga kita dadi jalaran tentreming jagat sawigung. Ya, nggih ulun kondur makayangan. Antasena ulun kondur makayangan. Sembahku katur ya kaki guru nyuwun pangapura.
Sudara. Nggih. Si Adi saka ngendi to, Yayi? Napake katrimane uripku golek kanugrahan. Golek kanugrahan? Yo. Entuk gawe. Entuk. Apa, Yayi? Wayu katentreman. Lho iki Antasena. Oh, Wadi. Piye Antasena? Iki lho, iki sing ngakon aku, sing dawuh aku. Kowe takono dewa, nek dewa ora ngerti ngamuk. Wah, kowe sing ngakon. Antasena mbok ora sok wadul-wadul kaya ngono. Lah kowe iki dilulu kok ya tok lakoni tenan to. Lah jarene kon ngamuk, aku ngamuk tekan kene Bathara Guru. Tekan kene terus njaluk tulung karo bapak, dikeplaki karo bapak. Iki nganti dekok. Bathukku. Sesuk meneh Kresna iki nek dawuh pitungen. Aja wanton tok pangan wutuh. Kresna iki nek paring dawuh wujude gabah, kudu tetep dadekke pari. Sawise kuwi tok pususi. Nek wis tok pususi, tok olah dadi sego lagi dipangan. Weh, atune suwe banget. Ngeyel. Kowe iki nek dikandani montu ra sok ngeyel to, Ndara? Wah, Ndara werku Ndara ki nek ngono kuwi. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, Petro. Alhamdulillah. Ngempek kamukten. Yo. Pikantuk wayu, Ndara? Entuk, nolo kareng. Syukur. Syukur, Den. Pikantuk kanugrahan. Kakang Mas kulon derek bombong, kulon derek bingah. Dini paduka Kakang Mas sampun pikantuk kanugrahan. Yo. Loh, iki bagongnya karena pipit lagi. Kok tiga ke tengah ini, ada ngapa mana? Wes rampung, wes bubar. Selamat sak kabe, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap.